dirungokke. Bocah anggere kurang pendidikan ya kaya. Ino. Nyeh. Ampun candhet kula sih panik karo wong ora. Aku peduli karo aku bapak. Aku bapak kule. Nesu kebranan atimu kena. Nek didelok iki sapa? Romopati. Lah iya. Pakene ra kono gak apa-apa iki bapak iki Rama Yang tandai kasekten Kita raja. Nyandek peperangan iki apa pancen wong pedang wis gelem ngaku kalah. Ngene lho. Aku nyapeh peperangan antarane Medang lan Orawari. Kok jeneng aku Madeg Senopati kuwi ora. Banjur Karepku kowe tak jak apik-apikan. Aja perang lan perangi nak gak mati ya dipateni ya. bener. Lah iya kok seneng perang. Sing kok karepe nyandek kanthi pedamen. Nah, Banjur kanthi bukti apa? karepku dina iki tak jak rembukan kowe munggah ana Pendopo Agung Medang. Perkara iki dirembuk kanthi becik lawan lesa dalem Sinuwun Prabu Makutawangsa. Aku dudu bocah cilik. Lamun to mengko mbok jak sowan ana ing Pendopo Medang gampang nemu tuwuk. Leres. Sing ngono bacot kae sing perang. Aja. Sing anu wae. Cukup. Ya wis perang. Patih kok emosinan. Lho iso wae. Wong patih sak negara ana ing Medang kuwi dipercaya wong sak negara. Kiai nomor kali. Kiai nomor loro. Iya. Lah iya. Terus pripun? Teknik piye nomor loro? Ngene. Ora watake wong Medang nek peperangan kuwi nglimpe lan nglimpe. Ngono lho. Ngono. Hah. Saputing raga kula mentana besete, Hah? kukleke balong ku ana ing Pendopo Medang, kowe sing tak tutur. Ana besete ing kulitmu, ana cuklek ing balengmu, ana grumpung irungmu. Aku tanggung jawab. Tenan. Ya. Sareng Warman. Siagae prajurit ana ing alun-alun Medang. Ngawekani mengkone ana apa-apa, gampang gon nimbali lan kowe. Prajurit, ayo. Ayo. Aku sih. Ya. Banjur pakaryan kabeh para putri Bang Dyodana. Kepareng matur. Nyatanipun sedaya para abdi ingkang dados sandhangku. Sedaya tansah ngesti dawuh. Maneka panjenengan dalem pengin ngersakaken menapa kemawon. Nartamtu sampun boten damel kula manah panjenengan. Namung kula ngaturaken sembah puji. Iya. Gak tampa rawuh. Puja pangestuning Surae kebat sampun. Sanget anggen kula mundi mangke dibar kesuwanan bagi kula belaken sedaya para abdi ingkang boten nderek sowan. Rehning putrane lho Mahindra Tata. Uga derek sowan ing Pendopo. Coba kono kae. Oh, ngaten. Yer putraku Mahendra.
prayogake lenggah. Ngestokaken dawuh. Marang Sinopatih Kitana. Katimbalan dawuh dalem sinuwun. Sawising padha raja suwani. Nggih, Ing kene ingsun bakal miteran kelawan sira. Nalika ngarep keng sira ingsun Gus keng supaya nyapit yuda perang adat ing antaraning Praja Medang lawan Kadipaten Worawan. Apa sira wis sira tindak? pikantuk pangestunipun Sinul Prabu Makutawangsa. Peperangan adat antawisipun Worawari lan Medang-medang sakmenika sampun kula sapih kapara. Pepatih saking Worawari sampun kula inggahaken wonten Pendhapi Agung ing Medang. Kaya ngono. Nggih, Kula diprayogake. mangestokaken dawuh dalem. Sinopatih Mahabadu Inggih, saka Kadipaten Worawan. leres. Bener sira keng minangka dadi senopati perang saka ing Kadipaten Worawan. Boten sisip pangandika panjenengan Prabu Makutawangsa. Nanging damel tandha pitaken salebete manah kula. Ngantos ingkang patih Citaraja ninggaken kula wonten Pendhapi Agung Medang nampi dawuh saking panjenengan. Estunipun wigatosipun menapa? Pancen ing kene ingsun butuhake kepengin sarembuk lawan senopati ing Kadipaten Worawan. Patih Mahabadu. Apa sebabe ingsun nganti miji sira keng supaya sowan ana ing pendopo Praja Medang jalanan. Coba to rasa wiwit Jomajujo perang adat antaraning Medang lawan ing Kadipaten Worawari wis pirang-pirang taun nganti kalungguhan iki durung ana karampungan. Durung ana sing menang, uga durung ana sing kalah. Mongko jeneng perang kuwi kejem lan wengis. Kebasan sing menang bakal dadi pindhang. Sing kalah iki bakal tumpes tanpa tilas. Saka kuwi ing kene ingsun kepengin banget perang adat Medang lan Worawari iki ayo yen bisa padha dianakake bedamen aja nganti kalantur-lantur. Apa sira ora mesakake panandhange para kawula lan prajurit pisan tingkap kaping pindho jeneng perang kuwi mesti bakal ngembet marang kawula cilik sing dadi korban. Mongko kawula cilik kae ora ngerti bongkot pucuking perkara ing kono uga melu dadi korban. Prabu Makutawangsa, Patih Mahabadu. menawi to cetha panjenengan ngepenginaken pedamen antawisipun Medang lan Worawari, lajeng kanthi margi kados pundi? Coba ingsun bakal miterang lawan wawarta pundak bidang tadi sesembanu Prabu Utawa Adipati Mahadewa iki darbening putra putri. Apa bener? Menika leres ingkang nami Mahadewi. Jur nanti kalungguhan iki yuswane wis pirang taun. Sampun umur temanten. Yen ngono tiwas kebener. Mongko ingsun gondarbeni putra kampung. Semoga wis tungkap dijata ing kalungguhan. Keng aran Pangeran Darmawangsa.
Lajeng sapa panjenengan? Saka kersaning ingsun pinangka kangge tumalining bedamen. Umpama ing mengkone sesembahanmu Adipati Mahadéwa iki bakal ingsun ajak bebesanan. Putraning ingsun Darmawangsa bakal ndak dawake kelawan putrane sembahanmu kang sesilih Mahadéwa. Apa sekira sarujuk? Cocok. Menawi kula sarujuk kemawon nanging dereng kinantenan Kanjeng Adipati Mahadéwa sarujuk. Mila menawi wonten keparipun kula badhe wangsul wonten Wonorowari unjuk atur wonten sari Kanjeng Adipati. Ya, bagus. Mengko yen pancen sesembahanmu sarujuk bab perkara iki, sira enggal paring kabar kelawan panjenengan. Kados mekaten, niki kepareng kula pamit. Nuwun sewu. Prameswari, Nanging saderengipun panjenengan badhe jodohaken putra panjenenganipun Darmawangsa kaliyan Mahadéwa. Putra panjenengan kula dereng tepung kaliyan kami nami Mahadéwa. Sih menawa putra panjenengan kula kersa dipun dhawuhaken. Menawa mboten lajeng kados pundi. Mila leres nyuwun. Langkung rumiyin. Menapa ingkang dados pangandikanipun Kanjeng Prameswari ketoke enteng niku tetep abot jalaran apa ingkang putra dereng mangertosi sinten to Mahadéwi ayu lan botenipun dereng ngertos. Lah menika awrat menggaing dipun galih kanthi lebet niku abot jalaran apa dereng srawung ra nggih to. apa yang kaya ngono Gusti Gautama? Tinimbang mangke dados ganjelanipun penggalih panjenengan. Leres aturipun Ndara Putri Prameswari kepareng panjenengan paring dawuh kemawon. Patih kita raja. Nggih. Lan sira Inci kados pundi. mergo ingsun percaya yen putramu Darmawangsa iki ora nate dheweke mancai apa sing dadi sabda dawuh iki. Menika leres sekali. Ning senajan kaya ngono kelanjane aku meneng ngerti lawan si Darmawangsa. Menika langkung prayogi to Rama. Raden Putra Gautama Paring dawuh sinuwun. tumuju ning dalem kapengerangan Aturana. Gustimu Pangeran Darmawangsa sedaya Kula ingkang sowan. Dene putra sampun ngabiyantara senandhalan sinuwun. tuli Pangeran Darmawangsa. Dawuh katimbalan Rama. Lakya winagura Swanira Sandra. Pangestunan dalem Rama. Anggen kula sowan kalis ing sakara-kara. Namung sebab bukti kula katur. Ya, ndak tompo ora liwat. Pangestuning wong tuwa wae kebak tampan. Sanget ing pamundi mugi ndadosaken teguh kahyuanan kula. Mbok menawa ndadekake kageting jroning atimu dening ing sira ndak piji. Supaya ngadhep ana ngabyantarane Ndadosaken kejuting manah. Lembe kemawon kula mapan wonten ing kasatriyan. Kasaru dening Kakang Gurda Gautama. Ingkang supados kula sowan wonten ing ngarsa panjenengan Rama. Menawi ingkang putra gadah kaluputan tumrap negari tawi keluarga. Pidana menapa ingkang badhe kula sandhang kula namung sendika anglampahi Rama. aja sira ngaduk ati kajeron panampa.
babar pisan sira radar diluput mungguing pranatan ing Praja Medang. Tungkap kaping pindho ora radar diluput lawan Rama lan Ibu. Ya mung wae oleh Darmawas. Jumbuh marang Keng Rama dawuhake nalika pisanan agung ngarep. Keng gawe sineksenan dening para nayaka praja ing Medang. Kalamun to satungkapan meneh Rama bakal menomake praja sing lereh keprabon. Merga Rama wis ngrumangsani yuswa lungsi. Ing mengkene ora ana sawijining putra kang wenang lintir dewa keprabon ing Rama mung kejaba mung sira Tole Darmawas. Pak Yusira saguh yen engko bakal tak jenengake ratu. Ageng sanget. Anggenipun panjenengan migatosaken dumateng ingkang putra. Wiwit sandang penganggo kula, solah bawa kula ngantos dampar maison dan wonten ing Praja Medang. Panjenengan paringaken dumateng kula. Menawi sedaya kala wau sampun dipun sengkuyung sentana nayaka nayakaning praja. Kula namung sendika nglampahi ro. Sira saguh. Naniji. Lumune oleh Darmawas. Paring dawuh ro. Sadurunge sira bakal tak jumenengake ratu ing Praja Medang. Kudu luwih dhisik sira gelem sambut susilaning akrama ing nggone pinangka garwa Prameswari. Bisa kanggo tetimbangan gone nelekake donya. Tadah deduka ingkang kathah ro. Perkawis wanita kula ngaturaken mupu kemawon. Panjenengan tansah pirsa piyambak. Dinten saha dalu kula tansah mapan wonten ing kasatriyan. Sinau bab kautaman. Kula tengenake bab negari, kula kiwakake bab kapribaden kula. Dadi nganti kalungguhan iki sira durung dadi wawasan sawijining putri kang mbok tresnani. Liripun kados ngaten. Ya. Tole Darmawas Paring dawuh ro. yen ngenani bab garwa aja sira was lan sumawan. Jalaran ing kene Rama wis darbe pilihan. Sawijining putri kang ing mengkone mbok menawa patut pinangka dadi garwamu. Uga umpama lenggah jajar pinangka garwa Prameswari wis ora bakal njiwakake. Menawi tetela panjenengan sampun kagungan pilihan wanita ingkang pantes lenggah jejer dumateng kula. Lajeng sinten ro? Ya. Ing kene Rama bakal bloko lawan sira. Dimen wis gamblang. Putri kang dadi pilihaning Rama ora liya Mahadewi putra Hadipati ing Kadipaten Korawari. Ingkang putra badhe nyuwun pirsa dumateng panjenengan ro. Ngantos panjenengan ngutus dumateng kula ingkang supados. Kula dedaupan kalih Mahadewi. Sedaya kala wau kanthi dasar menapa ro? Dasar lan pawatan. Mbok menawa sira uga ngerti ing antaraning Praja Medang lan Kadipaten Korawari iki tansah nganakake perang adat saben setahun sepisan. Mongko wis matahun-tahun nganti kalungguhan iki durung ana karampungan. Lah, nur kanthi sira ingsun dawuhake lawan Mahadewi. Iki mung kareping Rama bisa perang adat Medang lan Kadipaten Korawari iki nganakake bedamai.
sampun tetela cetha. Ageng sanget anggenipun panjenengan tresna kawula wonten ing Praja Medang. Nanging kenging menapa Rama? Gesang kula ingkang dados korban. Monggo dipun penggalih kanthi tirtaning kawicaksanan. Menawi kula kedah dedhaopan kalih Mahadewi. Srawung kemawon kula niki dereng nate. Inggih menawi Mahadewi menika ayu. Menawi ala. Inggih menawi kula niki tresna. Menawi mboten. Lajeng kedah kados pundi ro? Nuwun sewu, sinuwun. Patih Kula tak nderek urun-urun rembug mbok menawi saged dipun tampi kali Kanjeng Pangeran Darmawan. iya. Kanjeng Pangeran Kados pundi Paman Pati? kula boten maiben. Menawi panjenengan duwa kersanipun ingkang rama nanging panjenengan niku dereng ngertos sinten ta Mahadewi. Menika ayu-ayune wong sak worawari. Menawi pun tandhingaken ayune tiyang wonten ing Medang niku mboten wonten napa-napanipun. Nuwun sewu. Ingkang ibu nggih mboten enten napa-napane. Nuwun sewu Ndherepati. Nggih. Kadang panjenengan Mahendra Data niku mboten enten napa-napane dipun timbang ayune kalian Mahadewi. Oh, nelakaken gumpanuwun ingkang tanpa pepindhan Paman Pati. Mbok bilih panjenengan sampun kersa ngemutaken dumateng kula. Tulit Darmawangsa Naniji. Rama ndapake klan Mahadewi iku ora kanggo sapa-sapa kanggo sira. Timen mengko yen sira wis nglakon jumeneng aratu ana ing Medang. Iki wis ora bakal nganakake memungsuhan lawan ing Kadipaten Worawari. Bisa uriping kabeh para kawula ing Medang iki ngrasakake tentrem lan ayu bagomulya. Nanging pangapunten ingkang kathah Rama. Sinaosa panjenengan meksa dumateng batos kula. Mbok bilih kula kedah dedhaopan kalih Mahadewi. Kula mboten saged anglampahi Rama. Cukup. Darmawangsa, Naniji kula. wiwit kapan sira wani mancai dawuh pangandikanira? Wiwit alit ngantos diwasa. Kula mboten nate mbadal dawuhipun panjenengan. Nanging Rama, sedaya kala wau magepokan dumateng gesang kula. Tiang bebrayan menika kedah kanthi dasar tresna. Tresna menika pancatanipun wonten kalih. Adil lan suci. Adilipun boten saged dipun peksa. Sucinipun tukul saking prentuling ati mila kanthi menika Rama. Sepisan malih kula suwun kanthi sanget dumateng panjenengan. Ampun meksa dumateng batos kula. Ya. Yen pancen sira tetep cukeng uga ora gelem jawab kelawan si Mahadewi. Rama ora meksa kelawan Bathing. Nanging ngerti yo Darmawangsa. Mergo pepitungan iki wis gumacok. Yen nganti wurung nggonku bebesanan kelawan Adipati Mahadewa ing Worawari. Mbok menawa perang adat iki ing mengkone bakal ditutukake. Mula yen mengko perang adat wis kawiwitan meneh ing kene keng pinangka senopati perang saka ing Praja Medang dudu sapa-sapa nanging Rama pribadi keng pinangka dadi senopati agung ngadepi senopati saka ing Kadipaten Worawari ningiling deneling Darmawangsa jroning Rama magut yudha kok nganti Rama ing mengkone tumekaning pati. Aja pisan-pisan kowe Darmawangsa cedhak marang kuburing Rama.
kanthi sanget dumateng panjenengan. Monggo. Monggo dipun jabel sedaya pangandika panjenengan. Panjenengan kedah emut Dharma Wangsa sinten pinangka putra panjenengan piyambak. Nanging kenging menapa panjenengan paring pangandika kados ngaten lho. Dharma Wangsa, yen sira ngakoni menawa sira ki putrane ingsun, sira ki tetes ingsun, sing yo kene wani bakal dawuh pangandikan ingsun. Mongko kae jenengono unen-unen. Swargane wong tuwa iki ndargeni putra sing bangun miturut perintah wong tuwa. Ageng sanget anggen kula tresna dumateng panjenengan. Kangge njagi asma panjenengan sinaosa selak dumateng batos kula. Kula saged menawi dedaupan kalih Sira saku. Jogine yen sira saku nganti gawe kebrananging wong tuwa tulisan mawon. Ya, yen wis ana kesaguanmu, mula ing kene bakal tak jabel sabdo dawuh pangandikaning Rama ing ngarep. matur suwun sanget Rama. Mugi kemawon Rama dalaib pinangka dados paseksen. Saksampunipun kula kelampahan dedaupan kalih Mahadewi. Menawi wonten tetembungan temanten sepasar bubar ampun utuh dumateng. Oleh! Dharma Wangsa! Itu minta ampak kaki supaya Sampun. Anggenipun menggalih sampun kesangaten ingkang kados ngajeng. Ingkang bakal putra panjenengan saged dedaupan kalih Mahadewi. Menika sampun boten damel insem panjenengan. apa kaya ngono. Nuwun sewu. Ingkang putra matur kados ngaten jalaran dereng mangertosi ayunipun kalian Mahadewi. Kajawi saking menika Sang Prabu. Kula ibarataken putra panjenengan menika nembe kemawon nyumpena. Menawi sampun liring mangkin menepi ngraos tatamtu saged lampahi dawuh kalih Si Mahadewi. Kaya ngono. Leres. Ini Mahendra Cata Injing kula Rama. tumuju ning dalem kasatriyan. Ngimutke Kang Masmu Dharma Wangsa supaya jabel pangandikan. Kepaten kula badhe nyupi menipih dhateng Dharma Wangsa. Mantih Karaja. Sabda katimbalan Menawa sono parampungan jroning iswanan aku. Mula karepatan aku barake netepi kewajiban mangestoaken dawuh.
Macetan. Limbat anggonmu olah biloro genanging. Aku kepengin jajal marang jajal sepiro ilmumu. Anggon nimbung ilmu ana ing Radas Liman. Kakang Macetan. Tak kira ora usah nganggo jajal-jajalan perkara Aji Kawijayan. Aku percaya murid ana ing Radas Liman kang duweni aji kang linuwih iki mung Kakang Macetan. Nanging aku ora percaya kalau betul buktekake. Ngono. Kakang kepengin bukti. Nanging yen mengko ana apa-apane Kakang Macetan, aja nutuh lawan aku. Ora. Ayo. Yot! Duh, mak. Madetan Raudayana. Iki padha ngapa nggih? Nembe iki mawon gegaden Nyai Carola. Lah iki mau Madetan Prakala. Menika laras. Ya wis, mengko perkara Madetantra aku saiki sadani. Saestu menika. Iki ngene ya, Nggih. Iki mau aku kautus dene gurumu Yogojoku Kakang Parwayana. Supaya kowe gegilang murid ana ing sisih etan kae lho, Nggih. Ingaten kula nyuwun pamit. Siapa? Hati-hati, Dayana. Sini sana. Udayana, ni Udayana. Otot Welu. Iki arep ngapa? Golek Udayana Nyai. Arep kok kapake? Kula diaki karo sikat sirahipun. Alah blegedes. Blegedes pripun? Kok malah gumujen. Lah kok ora piye? Tembungmu ae sumbarmu ae sangare ngono. Arep ngalahke Udayana. Lah iki mau lagi wae lekas anu to gladen. Nggih. Ning nyatane kowe kalah, kowe ketumplek. Ya ta? Nggih, kula ketumplek. Lah ya kok bangetan. Pripun? Kowe iki murid sing tuwa dhewe. Anggonmu manyiswa ning Radas Liman ki ya sawetara suwe. Lah wong ngadepi bocah cilik kaya dene Udayana kok kowe kalah. Kula dhewe niku nggih gumun. Atasipun kula menika murid sing paling tuwek. Ditimbang kalian si Udayana. Iya. Nanging sareng kula njajal ilmu Udayana, kula kelabuhan ketumplek kala wau. Madetantra. Nggih. Kados Jane pundi? sing luput ki ora kowe kok, Nggih. Menawi mboten kula sinten, Sing luput ya Kakang Parwayana. kok saged? Iya, mergo nek lengget gegulang antarane kowe lan Udayana kuwi timbang cinti lan ndang ciladan. Menawi kula dipun bang ciladan, Nah, Udayana Bang. timbang cinti. Tak ibaratno ana gelas loro kae lho, Nggih. Nggih. Sing siji diisi kebak, sing siji diisi separo. sing kebak sinten Nyai? Udayana. Sing separuh. Kowe Madetantra. Layak koplak. Gundu mawon. Ate ora. Lho ngono ae kok isih kerasan wae. Manyiswa ning Radas Liman. Kok aku iki dadi kowe ala-ala wis ora kerasan ora serata golek guru liyane. Nuwun sewu. Apa? Kok mboten krasan niku pripun jalaran wonten ing Pulau Dewata. Niku guru sing paling ampuh, sing paling jaduk, mboten wonten sanes namung Baporsi Parwayana. Mboten wonten sanesipun. Yen ngono panjangkamu ya kurang adoh. Kamangka ana ing Bali kuwi isih ana guru sing luwih jaduk, luwih kondang. Kula kinten mboten enten. Isih ana kok, Nggih. Nek ana kula paranane mawon. Tenan? Nggih. Yen ngono bakal tak juduhke. Sinten Nyai? Guru sing jaduk bleguduk doting sama ladeng. Nggih. Ora ana loro telu, aku dhewe Madetantra. Loh, lah kok malah guyu kowe? Kula niku mboten percaya. Kok ora percaya? Menawi panjenengan tiyang jaduk bleguduk, atasipun panjenengan tiyang wadon nggih to? Heeh.
Wong sing mbok porsi mawon Dadi kowe guyu aku, dupe aku dijere wong wadon kok jaduk. Nggih. Kena kowe mastani wong wadon sak liyane aku, Ger. Nang yen to aku ora. Lamun toko kowe gelem dadi muridku, kowe tak dadekno manungsa sing jaduk, pilih bobot, pilih tanding. Bebasan dibacok, Melorok, dibedil, mecicil, hitungi bantal. ngoro. Jenengan niku Ora aneh-aneh. mau cukup kuwi Made Tantra. Nggih. Mengko yen kowe sago sumago dadi muridku, kowe bakal tak wenehi ilmu jaba jero. Upami kula dados murid panjenengan, badhe mangparingi ilmu njaba jero. Siap. Ilmu njaba pripun? Ilmu jero niku napa? Ilmu jaba jumbuh saka pangucapku ning arep mau. Kowe tak dadekno manungsa sing pilih bobot, pilih tanding, sing jeduk blebu. Lah sing ilmu jero. Ilmu jero, kowe bakal tak wenehi enak lan kepenak. Sing ilmu jero kula mangparingi ilmu enak lan kepenak. Siap. Mosok enten ilmu kok enak karo kepenak niku? Dadi kowe babar pisan ora ngerti. Blas mboten. Bener nek gedhe gombong. Kula niki gedene gedhe gombong. Yen pancen ora ngerti Made Tantra nek Nggih. kene kowe bakal tak jarwani. Nggih. Tak wenehi ilmu enak lan kepenak kuwi, tegese kowe gelem ngeloni aku. Mateni wong. Lho, jarang-jarang lho, Nggih. Kowe ndek guru brahweh, nyah-nyoh, murahe pol. Monggo lumrahe wong merguru niku mbayar. Lumrahe wong merguru, lumrahe wong sekolah kuwi bayar Nggih. nganggo duit juta-jutaan. Nggih. Lah iki kowe wis tak dadekno manungsa sing jaduk, ora usah bayar, isih tak wenehi enak lan kepenak. Cocok ta ora? Nuwun sewu. Piye? Menawi kelampah ing mangkenipun kula ngladosi dumateng Nyai Kenarang. Iya. Ateges kula niku ngrusak pager rahinipun liyan. Bedol terus ijo mongko panjenengan dados bojone guru Parwayana. Kula niku sing wedi dosa. Alah-alah. Kula wedi dosa. Alah Made Tantra, Nggih. Made Tantra. Urip ning donya kuwi mung sepisan sing digoleki apa to? Enak lan kepenak. Ah ngono ngerti. Ngopo gagas dosa? Dosa kuwi yen konangan. Nang yen ra konangan kok kelonan karo bojone liyan. Nak enak karo wadah kandhani. Wah. Ayo. Nggih, Pak. jajal. Nggih, Bu. Ora usah mbok takokno. Wis cetha lan gamblang. Ning saestu Iya. menawi kula kelampah ngladosi panjenengan, kula dados tiyang sing jaduk. Ya aja kuwatir. Menawi kados ngaten Nyai, kula badhe ngimbangi tresna panjenengan jalaran. Kalamun pun nimbang ilmu wonten ngesanipun Bapak Guru Parwayana nganti kuncung nganti gelung, kula nggih panggah kados ngaten. Bener. Kula badhe manut nimbang ilmu wonten ngesanipun Nyai Kenarang. Lan saguh to Mas. Kula sagah. Alah ya Ger. Edane yo iki yen kelakon aku kok lagi. Pripun? Mesti sedina suwengi aku ora iso turu. Tansah kelingan gawang-gawang pasuryanmu, Ger. Kula tasih gedhek Nyai. Mergo kula niku mboten nate cedhak wong wedok. Nggih lebih sepisan iki. Kula kok kali cedhak iki rada grogi. Sing redhet sing ndi tak dumuke, Ger. Nggih sedaya ndredeg kabeh. Mengko tak cekeli sing bakon. Kok tak warai alon-alon. Kiku. Iya, njenengan iku. Ayo dibuktekno yen nyata kowe tresna. Aku kan katamanmu yo. Yen ngono tenan beda aku Made Tantra. Aku go nandang kuyung kalawan kowe kok. Datan beto kapan ya ayi. Semono ta. Tresna kula suci mung kanggo sliramu Made Tantra. Napa saestu? Kok gelar lair? Beda. Yen
Pripun? Made tantra cintaku sayang sehidup semati tarki. Lelintang ambranging Sak bajune kepiye made tantra? lelintang rasane ngati. Apa rasanya? Mereka ageng tresna kula tumantuk dumateng Nyai Kinarang. Senajan to kula sampun baik dosa nanging sampun kula niat. Mila menawi nyata saestu Nyai Kinarang tresna lahir batin dumateng kula kepengin buktinipun. Nyai Kinarang, sakniki pun kula buktekaken bilih kula ngimbangi napa kersanipun Nyai Kinarang. Sakniki kula nagih janji. Ya. Nah, Bakal kelakon kok, Nger. Kowe dadi manungsa sing jedhog bledhog. Ning syaratnya mung siji. napa Nyai? Kowe kudu kacondokan kitab Tripitaka. Kula dados tiyang jaduk kedah kacondokan kitab Tripitaka. Ah. Wonten pundi gunungipun? Cumondoke ana ing gedung pusaka Radas 5. Kula colonge mawon. Sabar nyewu. Mbok sing sabar. Jare cumondhokipun Tripitaka wonten ing gedung pusaka. Sareng badhe jumangkah kula colong manggondeli. Pripun Ini karo? lho, bocah ki anggere patek genep. Mbak senteng apa ya? Jenengan Lah nyatane arep tumindak ora dipikir luwih dhisik. Mengko yen sing nyidra anane Tripitaka iki kowe, durung nganti kecekel ning epek-epekmu kowe bakal konangan. menawi mboten kula ajeng sinten sing colong. Nah, saiki dimen ora wis tarani. Sing nyidra Tripitaka tak aku wae, nggih. Panjenengan piyambak. Ya. Saestu Nyai. Heeh. Mboten nggih sae. Lho ngene iki lho, bot-bote pengen duwe bojo bagus isih enom. Dadi maling Aduh. tak lakoni. Mboten napa-napa. Biar tekor asal tersobor. Ngono. Ya wis, ora usah dadak kesuwen. Nggih. Aku tak jumangko ning Radas 5. Oh, ten. Aku menehi sangu, Angger. Sangu napa meneh? Wong Eh, kula dhuwit nggih mboten nggawa. lah duit gopo? Lah napa? Jaluk sangu ambung. Jangan malah kaya iwak nila hauk. Ayo, ambungen aku. Muah. Muah. Oh. Ayo, rasane terkenyang. Muah. Muah. Mata tuh. Yen tak pikir-pikir, aku besok nek mati mesti mlebu neraka. Mergo bojone guruku tak demeni. Wah, wis dosa mlebu neraka ya lah. Sing baku aku dadi wong jaduk blek guduk.